bedanya pun Ratu Kidul kali Nyi Roro Kidul itu apa? Beda nih benten pun menawi nyai Nyi Roro Kidul ya. Nyi Roro Kidul itu namung abdi. Nah, abdine tenggen sejarah abdine pun Gusti Kanjeng Ratu Kidul sing ngratoni Samudra Kidul. Misuwuripun nak naminipun Gusti Kanjeng Ratu Kencana Sari. Amargi ngratoni ing alamipun Kajiman nguasani Samudra Kidul katelah Ratu Kidul. Asal mulane teng mriku niku pripun? Kok saged panjing teng mriku? Menawi asal mulanipun kirang langkungipun kula nah sampun nate nyun pirsa Mas Herlambang. Menika suwanipun nggih. Nggih jalma utawi menungsa saking putra putrinipun Raja Kelan. Kirang langkungipun kirang langkung kula pun nate nyun pirsa. Negara Kelan ing ngendi? Saiki dadi jeneng apa nate kula ing pirsa? Karena Kakang Adi kepengen duwe bojo ning sedulure dhewe, kaluran darah dhewe, saka dulure dhewe. Lah saking sejarah, saking sasana pustaka kraton saking alam kadewatan napa ngaten nggih dereng saged nampi era-era niku kula sawek umur las-lasan. Nah, saged kelampahan akhir menika si Janang Sutawijaya utawi Panembahan Senopati. Neng sak sampunipun piyambakipun beda alam dados wani menungsa dadi teng alame Kajiman merga ngestokke Sang Hyang Wenang. Utawi menapa ngaten lajeng dipapanaken niku. Ya wis yen ngono kowe ngratoni segara kidul apa samudra kidul so titi wancine sangate kowe tetep sing mbok karepke iso ndi bojo Panembahan Senopati niku. Mila tengen kirang langkunge wonten sejarah kanthi dasar sasana pustaka kraton menika antarane Panembahan Senopati kalih Kanjeng Ratu Kidul dados garwane teng alame gaib mriku. Terus upami dadi wadak. Dados wadak upami nipun ya. Kanjeng Panembahan Senopati kepengin saresmi. Kula matur saresmi pun pirsa. Nggih, saresmi. Mangga piyambake dawuh. Panipun garwa apa selir? Ya wis, Kang Mas aku tak manjing no. Ana garmawu sing jenenge iki lha menika saged saresmi apa mestine jalma ajane ajar mancing mboten biten ngremien nggih wekdal Dewi Sukeksi Wisrawa ngayunke Sukeci kan gadah bebono sapa sing iso ngartekke sastra Jendra Yuningrat pangruwating diyu ya kuwi sing bakal tak suwitani. Ngaten to? Wisrawa no dikongkon anake si Danapati. Ajar dhewe bareng sing iso mbatang artine sastra Jendra Yuningrat si Wisrawa begawan Wisrawa bapake Danapati. Sukesi kan boten gelem aku mau kowe dikongkon anakmu sing iso mbak aku disembuhkan sing iso mbatang sastra Jendra Yuningrati kowe ya kowe sing tak dadi garwaku. Nah wekdal gadah Dewi Sukesi Garbini nika tasih nafsu amarae piyambakipun. Nah, sareng
amarepun piyambakipun manjinge Dewi Uma merga Bathara Guru, merga Bathara Guru Bathara Guru kangen karo Dewi Uma kepengin saresmi manjing mriku. Ajeng lan sejarah. Ajeng judul Dasa Muka Rawana Prasanasanipun Sarpa Kenaka tasih rupi raseksa utawi raseksi sak sampunipun nggih paminipun nggih bertobat utawa ketem dielengke kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala ajeng apa mestine dudu nafsu tok njedul Gunawan. Gunawan Wibisana ajeng kan jiwa satriya ajeng niku lha wonten mriki dalem pikajengaken nggih ngaten nika dados menawi basane panjenengan mungkin napa en manifestasi benten. Oh, benten lagi menika manjing-manjing sampeyan. Nah, ya sasa mangke ya wis anu Kang Mas en kowe ya wis pancen wis kapang banget karo aku tak manjing ning garwamu jeneng iki lha piambak e ngumpuli garwane Panembahan Senopati iki. Keraton Solo niki menawi hubunganipun wiwit Kasultanan Demak Bintoro sajeringipun keraton Kasultanan Demak Bintoro mereka naminipun Desa Glagah Wangi Demak mula bukane kan saking Demak rumiyin bedhae Majapahit mergo didukung wali sing jenenge Raden Patah didukung yen kowe iso bedah kraton Majapahit kowe tak dadekke sultan. Lah wiwit wonten mriku menika kan menika sampun dibecengi terus tembunge mbecengi saking iring kidul sing mbecengi kraton teng pundi kraton pundi mawon saking kraton Samudra Kidul ratune Kanjeng Ratu Kidul saking iring wetan sing mbecengi kraton ingkang sinuwun lawu saking lor Kanjeng Ratu Kalayuwati saking kilen Kanjeng Ratu Sekar Kedaton adine Kanjeng Ratu Kidul mriku Gusti Kanjeng Ratu Kencana Sari mriku Mbak Yune anu adine namine Gusti Kanjeng Ratu Sekar Kedaton.